Resik-resik ruang tamu, ngelap kaca, lanjut aku ngelempit selimut nang kamarku. Halo guys, assalamualaikum, selamat pagi. Tadi aku mau tag video sekitaran jam 8 ya. Iki soalnya mau bojoku gak megawe, tadi ini aku lempit-lempite rodo awan. Pertama-tama iki aku langsung lempit teh anakku ya, selimutnya warna pink. Lanjut iki aku nglempiti tekku ya warnane ijo. Mari ngono aku nglempit sing jenenge sewek-seweke anakku. Iki ngono soalnya kate tak cantolno ya guys, soalnya besok katene tak kongkon nganggo meneh bojoku. Iki kan lagi dek bengi sing nganggone sing jenenge suwal jeans. Mari nglempet selimut lanjut aku menakno spray, tak tarik rono tak tarik rene supaya rapi. Iki ngono pojokane lek gak ditarik dadine gak iso rapi ngono. Ya wis iki tak pindah-pindah isik ya karo bantal karo selimute. Cekno tak deleh tengah mari ngono tak kepes-kepes kaya ngene. Lanjut iki taplake tak kuat dhisik, tak lap-lap. Sadurunge tak lap iki sing jenenge gombal wis tak telesi ya, guys. Dadine penak, cek lebu-lebune kuwi ilang. Mari ngono aku ngelap-ngelap kaca sing jenenge cendela. Kuwi ngono akeh lebune, soalnya saiki ketika nuwemen pol pokoke. Asline aku ngelap-ngelap kaca iki gak pendino ya rek, pokoknya wis ben 3 dina misan, kadang ya 4 dina misan, gak mesti. Lek sing jero ngono gak nemen asline, sing nemen iki sing njaba, soale lebu kuwi kan pertamane mesti teko njaba to. Saiki besaran iki usume wong mantu ya guys, bojoku ae deknane kena rokok 3, mari ngono saiki ki enek kena rokok neh sitok. Aku yo ngono, kena sabun. Wis sembuh, pokoke pendinane megawe. Iya megawe dicelengi nang wong mantu. Hehehe. Aja ya rek, aja ngono, guyon. Iki lho guyon aku gak tenanan lho ya. Gak krasa wisan ket mau pacapa panjang lebar iki aku wis moro-moro tutuk cendela nggir tengah. Ya alhamdulillah marine wis mari guys. Lek resik-resik enake ya ngono, digawe karo guyon. Tadine pendang mari. Oh ya guys, awakmu saiki masak apa? Aku saiki masak sop-sopan. Mari ngono dadar jagung karo nyambel. Wis ngono tok lho ya, menune simpel pendinane. Sing mau videone kok rodok peteng ya guys, kadung sing saiki kok rodok cerah. Sakjane HP ku iki opo sih, kok iso dok nyengen ngene, error-erroren. Coba ae aku ndek kameramen, enak